Juli. Sayo se rukun ya ewang Bapak Ibu ingkang kinurmatan wonten ing kalodhangan sonten punika derek mangayu bagya keluarga agung Bapak Suyit ingkang sami derek rawuh boten namung pandemen seni tembang-tembang dangdut wonten ing sonten punika ingkang sami derek rawuh wonten pandemen seni langan beksan tayub ingkang sami kawula tresnani ing sonten punika sampun dados adacapen bilih wonten pagelaran campur sari pramila wonten sampur pakormatan boten damel berlebih-lebihan boten namung badhe sambung rasa antawis para seniman seniwati katur dhateng sedaya para pandemen seni langat beksan tayub wonten saindenging Malang Raya ingkang sami derek rawuh kasebut tidak dateng sasana gelar ingkang kos pindah wonten Bapak Sumadi Jeruk Pramugari saking Selorejo keleresan kagungan kersa tanggal 30 bulane 11 pagelaran tayub Malang Raya miwah Ibu Sumadi dipundharaken kalian Bapak Iswanto miwah Ibu saking Selorejo Bapak Agus Wijaya miwah Ibu saking Selorejo Bapak piantun ingkang katimbalan marak sowan kasebut tindak dhateng sasana pagelaran nek nang Jombang Cak Iswanto nek nang Jombang mampiro sengon lemah geneng akeh wedine lemah geneng akeh wedine dulake Bapak Sakri Bapak Samsul Gimas Agung monggo terketeran Gus terketeran Mak Obi manis kalunturan mak main lengker kalunturan Cak Cipon mak main lengker Bapak Sakri Bapak Samsul, Bapak Agus, monggo. Bapak Agung, kerpekeran bulan bona sambi nangis. Lamun jauh mak rasa reya, lamun jauh mak rasa reya. Aduh duh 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 terak bulan. Pangapunten boten ngasta sampur nggih. Nggih pangapunten. Niki lagasan kemawon boten mawi sampur. Aduh dudu mun banyak praben. Mun praben ampun dulai. Loh, saiki Pak Sul, ayo. Terus kok kacamataan aku pangling rene. Lho, ora sah wawahe adat biasa beso ya ayo beso. Nggih, monggo dipun damel satu berjajar. Ngaten nggih? Nggih. Bapak Parno kasuwun tindak dateng sasana gelar.
Bapak Parno, kasuwun tidak datang sasolo gelar. Monggo. Traina takir larisaka hancaya Hami Satriya kana ondeng jruwulangun dahatru jai griya dawek pisah kelawan garwa angles kekes dahatis sang Rama Patra kalungkingrat satriya kembyangi ati nyambung siji kembyangi ati hangison welasi hangison welasi kembyange ati ya mung rika
kembiyange ati ang isun welasi ang isun napoti kembiyange ati ya mriko kembiyange ati ang isun tekati ang isun apati masih akeh kembiang ring tampon tapi mung siji riko pilihan macem-macem kembiang ring dunya kembang sing ono hang kaya riko ari tiada adi sing ono aru tiada adi ono ayo dulin angka sumbon baer Ya Mas Leli. Paras pelok pada debarang yo gendinge ijo-ijo kasembon Kabupaten Malang kulon papane kodaning papan pamiyanan luhur srana pendidikan lan maneka warna kota industri lan pariwisata wis kondang kalungka kota Malang. Cak Iswanto goyangane cak laras pelok pada di barang yo ketinggi ijo-ijo kasembon Kabupaten Malang Lor Kulon Pernah Kutha ing papan pawiyatan luhur srana pendidikan lan maneka warna kutha industri pariwisata wis kondang kalungka kutha Malang Gandes lumas sak solahe gandes lumas sak solahe Dewa Tera Tawata
dipun eling manung sayen kenging coba kali-ali kembang kuningan dilali-lali bunda kelingan rama dilali-lali bunda kelingan sing manis mung selirane karya ulan bawah tane wong Nara luntur tresno kula mring paduka Welakai lintane panjerina pratandha arsa jumutuling surya sumunar sarwati amadya jagat Gumpa biar katya indah Ceko Salajengipun Sinoman Selorejo grup saking Mas Wawan monggo Mas Wawan grup Sinoman Selorejo kasuwun tindak dhateng sasana pagelaran Monggo tindak mriki Sinoman Selorejo grupe Mas Wawan kasuwun minggah restu budaya hiburane ana Cak Iwan pengendangane monggo mriki Kakang kawula rencang monggo rawuh mriki monggo kudu keplecuk Pak gitu Mang. Oh biasanya selindro tadi pelok ya. Monggo Sinoman Selorejo saiki mawon grupe Mas Wawan. Nggih. Iki termasuk anak buah Cak Iswanto mbek anak buah Cak Swadi. Monggo Mas. Yo tayuban. Roni Rondo, lho Roni Dudo. Rondo ki wedok. Roni Rondo, Mas Nanda Cedul, Mas Yogi, Mamet, Mas Lama Sayur, Mas Isma Tahu, Mas Kevin Ses, Mas Wawan Kabel. Iki kok jenenge kabeh wong bakulan. Tama dodol sayur, Isma dodol tahu, Wawan dodol kabel. Monggo. Mas Rondo Dugal, monggo Mas Roni Rondo. Mas Wawan monggo. Nggih Mas Wawan. Iben-ibenan ulan kereta senja. Nggih. Oh ngaten.
Nggih. Sambure telas. Nggih, menawi samburipun telas. Oh. Monggo. Gini. Monggo Mbak Kumala. Yo dikei tanda to ayo si apik. Mbak Hermin kurang 2 monggo. Rika hengsun sayang liyane sing ana rika kang dadi lamunan bidang iya kari seneng kemenang rasane kaya sing seranten
isun nimpeni penon kapan bisa kelaksan iso ayo Cak Iwan Riko umpama wis keturunan Indiane ya raso Riko ingsun sayang liya disi ono Riko kang dadi lamunan bidang liya kari Isun iki senang temenan Rasane kaya sing serantan Sonengan angen yo sampe lega isun iki seneng temenan rasane kaya sing serampan sun angen-angen yoro sampe legeng isun nimpeni penon Kereta senja telah tiba di depanku Semakin sedih rasa hati ini Tak dapat ku berkata berkata. Hanya air mata Membasah di pipiku ini Kau belai rambutku dan Dan kau kau usap pipiku Terucap selamat tinggal untukmu Tak sanggup hati ini berpisah denganmu Semakin deras air mataku Kereta senja telah membawa dirimu Bilakah engkau kembali Di sini aku rindu menanti dirimu Hanyalah dirimu jangan bersedih dan jangan kau menangis percaya akan janji suci ini cinta dan hidup ini hanya untukmu cerita senja akan kembali Sarip tambah yoso Oke, diucapkan mau terima kasih dari Bolo-Bolo Sinoman Selorjo. Yang kiranya sudah bergabung bareng Restu Music Budoyo Campur Sari. Ya kiranya di kesempatan sore hari ini dilanjut dengan kesempatan kali ini saya tujukan untuk segenap kru dari Restu apa gini, Restu Production, Restu Indah Production. Pelopore siapa gimang sing gini bang coba ya. Ayo pangga anak IPN tapi bisa.
Moga kehadiran saya perkenankan dari segenap kru Restu Indah di kesempatan sore hari ini untuk bisa hadir di atas panggung. Kono ngepire ya? Iya. Dan dino wonge. Nah iki berarti kan sing kini toh. Ayo. Pokoknya kru kok iya Mas. Masa kini kono iki wadah ya ora no. Lah iku ono tulisane kru tambahan pisan. Ayo kru, munggah. Ayo monggo katuran. Orang nyeluk jeneng tapi nyeluk kru, berarti kan oke no Gio. Monggo segenap kru. Tang bintang ayo tang. Lah ya gak iso krune dirimu kok alasan. Aja alasan kok ya. Ayo kru monggo. Sing rumoso kru iki. Betul penghormatan rasa terima kasih dari Bapak Suyit. Wis tuding-tudingan to ya. Monggo. Oke, sembari menunggu kebersamaan dari teman-teman kru Restu Indah, kiranya di kesempatan sore hari ini turut mengucapkan sugeng rawuh Bapak Ibu, selamat datang di kediaman Sohibul Haja. Kiranya selamat menikmati segenap hidangan yang sudah tersedia. Kali ini Mas Aji Sayur. Ini juga bagian dari Restu Indah. Moga katuran. Nayub lagi. Nayub Pak ya? Pak Nayub ya? Oh orkes saya, ya rapopo, orkes rapopo, nayub rapopo, aku nu manut. Orkes rapopo, orkes apa nayub, orkes nayub iya tadi nih. Oke, Mas Aji ngi, Budi, Mas Aji. Lagunya apa? Sekocak mulu, gak serius soalnya kayak. Lagunya apa nih? Sesal, berarti dangdut, moga Mbak Dangdut tiga-tiganya. Wis ora kesuwen kabeh los no ya aja lali ya kuwi bener aja. Mbak Nurul monggo katuran. Lha iki lho wis kadung nyanyi ora apa-apa kancan. Lho krune Restu Indah itu mbak ono sing wedok arang kok ya. Oh keren. Marketing bagian marketing. Emang gak Mbak katuran. Lah ya iki kru getno lho. Loro ono siji mang apa Mas? Sesal kali bara cinta. Bara cinta di dalam. Iki kan emang ya bara toh. Lho ya padha. Ya lek njaluk lagu yo ngateko to wong aja lungguh lho ya kok. Lho bener-bener ning kono. Iki awakmu dikongkon joget ora dikon lungguh. Ngurusi kabel kok wae. Saiki joget. No kok ya mikir kono. Kayak mang lho tatanane tayu pun ora apa-apa. Duduk depan, monggo. Jin.
sudi ataupun mau orang yang dicinta bermain terlalu kau sungguh terlalu ku berikan kau madu kau racuni hatiku. Oh ya, mau nyanyi? lagu dari segenap kru diucapkan matur terima kasih Grepe Gedang Godong Telo Za
jaluk tayub. Oh, kurang toh. Oh, alah. Ya jaluk ya ora apa-apa. Sing penting ora ono. Jaluk ora apa-apa. Jaluk Bangku. tayub ora apa-apa. Monggo. Ayo Mas. Ayo lo cari jaluk. Ayo, niki lo ono sambure kok. Eja, toman. Toman apa tuman? Toman. Ayo le, janggep lagi sambure ono akeh kok. Kira lu 8 iki. Yo. Ayo Pakde. Bapak Ibu Waranggono. Monggo. Ayo. Shalalalalala. Pacaran toman adik bidik agendaan pancet jika tomen adik bidik nyari ampong Orang lagi senonton masa sarang apa jaran selingkuh biasa tak ongkuan silakan ngapai dosa tak romansa sajen sarai sajen toa orang laki satonton tak sajen sarang apa jaran selingkuh dianggap biasa tak ampun dikasih ngelakoni dosa tak remang segala tuh saja gila tertib aman rapi indah bestari semboyane Probolinggo kutha wisata gunung Bromo sing dadi kebanggaane ana upacara karo lan kasata
air terjun madagari kurang bertapaan di pati kita Gajah Mada ingkang kesubur ya iku ing Swatara Bestari Probolinggo Bestari. Takmir musola. Nggih nggih. Ya. Oh terus sih. Mbak menawi grup Sinoman saking Selorejo kersa nderek sambur wonten ing dalu wonten ing sonten punika. Oke deh. Sedaya Sinoman mawon, monggo. Sedaya Sinoman kasebut tidak datang sasana gelar. Monggo gabungan Sinoman muda, Sinoman nem, Sinoman sepuh ingkang sampun derek sabiyantu sehingga kalaksanan kadat sedyanipun saking Bapak Suyit. Nggih, monggo Mas Sinoman ingkang sami derek lelenggahan kasebut tidak datang sasana gelar. Sinoman monggo mriki Sinomane Bapak Suyit kasuwun tindak sasana gelar dipun gabung Sinoman Selorejo monggo tindak sasana gelar Sinoman Selorejo monggo sapi jejutang monggo sumangga. Bapak Santoso Kucur monggo mriki dipun sarengi para Sinoman Sinomane Bapak Suyit dipun gabung Sinoman Selorejo dipandegani Cacak Wawan. Wis rek wis monggo Bapak Santoso Kucur Sinomani Bapak Suyit Sewawon dipun gabung Sinoman Selorejo monggo. Keranten menika wekdalipun sampun mepet boten saged buyar ngantos sonten keranten menika celak kali musola mantun iki dungkap salat maghrib nggih. Monggo. Cak Wawan Grup Selorejo Sinomani Bapak Suyit bergabung Sinoman tua Sinoman muda Cak Santoso saking Kucur monggo. Ugi kru saking Altepak Mahameru menawi ngersakaken minggah monggo. Mas Bintang monggo. Monggo Mas Bintang. Iya nek ngono tak celuk pisan. Mas Ari Mahameru monggo. Pripun Mas Sinoman Selorejo? Monggo, ayo Cak, monggo. Nggih, mantun niki sampun rampung nggih. Dipun lanjut mangke dalu. Ayo Mas, monggo. Ayo monggo. Monggo kersane mriyah. Kethuke Cak asli telo ramdan. Regane mung selawe loro. Bapak Iswanto monggo. Saderenge wangsul Cak Iswanto monggo kasuwun tidak tentu sasana gelar. Ayo mari buyar, mari buyar. Jarine bojone iki loro monggo. Monggo mriki monggo. Monggo. Dangdut mawon, oke. Oke. Dangdutan saja.
Ayo penyanyi dangdut Mbak Dewi, Mbak Utari sama Mbak Dina Lolita. Pangapunten sak menika sampur pamungkas ya Bapak Ibu. Nggih. Kertas dan api, monggo Mbak Ermin. Kertas dan api biasa bos. Ya. Oke, lagunya Kertas dan Api. Ayo. Restu musik. Isi Mas Botong, lanang iki sing kate nyanyi. Zo. Ora perkara penak gae sing penting wani kok. Rugi ambek bintang yang ada di sebelah kananmu kok ya. Bah. Sumpah janjimu saat pertama engkau nyatakan cinta. Kau bilang hanyalah aku dalam hatimu. Dulu kau katakan lebih baik mati apabila harus berpisah dengan dirimu. Permainan sandiwara lidahmu untuk menundukkan hati seorang lelaki.
cintaku yang suci. Terima kasih bos. Oke, Badra Cinta disambung monggo. Sebagai teman pamungkas Mas Fali ya? Enggak. Oh iya, jabar ngono awake dhewe sesen istirahat. Monggo. Disambung dengan Badra Cinta. Iya. Oke, iya. Sami-sami. Wasik. Beredar sang bumi berpinari matahari. Merengkai tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Baru kata cinta berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuanmu di pantai harapan. Restu musik. Bagaikan gelombang yang datang melintas, takkan merubah haluan cinta kita. Beredar sang bumi berpinari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Walau kata cinta berlayar bahtera mengarungi samudra. Di pantai harapan. Oke, di Cokamoto terima kasih kebersamaan dari segenap dulur-dulur Sinoman. Sekaligus juga dari bola-bola yang sudah turut bergabung bareng Restu Music Budaya Campur Sari. Ya kiranya di kesempatan sore hari ini harus kita akhiri karena mengingat juga persiapan dari saudara-saudara saya yang akan menjalankan ibadah sholat maghrib. Insya Allah nanti kebersamaan dari Restu Music Budaya Campur Sari akan kembali hadir menyapa panjenengan di malam hari. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.